Nuwun nuwun keparengno ngunjuk atur dene para siswa sampun sawega ing gati nambi warah wuruk saking Rama Dwija keplok riyen Rama Dwija kepareng matur bilih para kadang siswa sampun sawega nambi seserepan nuwun. Kula tampi atur palapuranipun lenggah satata kanthi tekun pados ngeni supaya entuk berkah ingkang maha nasa. Monggo saged dipun purwakani kanthi manungku puja. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang sumangga samya manungku puja konjo ing ngarsa dalam Gusti ingkang Maha Agung kanthi njubuhaken kalian gegebengan soang-soang manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Sumangga sami ganjaran permadani.
Sumangga kula aturi lenggah saawet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang siswa menika kula badhe atur geguritan. Pirsa geguritan? Iya. Nggih, puisi basa Jawa nggih. Monggo kairingan ketawang Ibu Pertiwi. Gorehku geguritan anggitanipun Endang Satyanti SPD. Sakploke donya tambah maju ing babakan elektronik. Bocah cilik-cilik isine mung dolanan barang saemplek. Rono rene diceketem tangi turu malah kadang mripate arang-arang merem. Apa to darunane barang mau? HP. Yo, HP. Barang kuwi HP arane. Kok tujune isih ana bapak, ibu, adik, mas, Mbak Yu sing kersa melu pawiyatan ing Permadani. Lah apa to oleh-olehane melu pawiyatan Permadani kuwi? Rak mending turu. Awan-awan wayahe enak nyelonjorke awak. Aja kleru. Awit ning Permadani kuwi akeh sing disinaoni. Ana basa lan sastra Jawi, budi pekerti, adat tata cara Jawi, renggeping wicara, sekar lan gending. Iki sing paling tak senengi. Sekar lan gending. Paduwungan dolanan keris wae ya disinaoni. Lan akeh liya-liyane. Mula ageng panuwun kula kunjuk dumateng jengandika sedaya ingkang taksih kersa nguri-uri kagunan Jawi amprih lestari ngantos dumugi ing pati. Permadani sak Nusantara. Pati 12 April 2026 Yanti. Monggo katur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Yanti pamong Permadani ugi Dwija anyar nggih menika Dwija ngangkat temben kewala sinau utawi penataran Dwija kala wingi wonten ing mriki. Dados kejawi menika perlu katuraken nek Mbah Suryono menika sampun kertas jamane Yanti ndek nome. Menika penyanyi keroncong zaman nom-nom aku Yanti sing mengrang-rang buana sak endenging niki. Aku Kabupaten Pati lan liyane. Rumen nggih mesti wonten Yanti. Mbah Nun duwe gawe mantu Yanti sing nyanyi aku tahu niku. Iku tahun 94 apa pira tahu. Nggih. Dereng lair jenengan niki sampun mengrang-rang buana. Saking juwa niku wonten nggih wonten paguyuban apa sih jenenge Pak? Keroncong apa ya?
nada remaja apa-apa. Niku wonten rumiyin saking Juwana nggih Mbak Yanti ingkang sedaya. Kleresan rumiyin menika pas aku niku nika sing nyanyi ku guru kabeh. Guru TK, guru SD, guru SMP, guru SMA dipun pendhet saking niku saking nada remaja niku. Nada remaja apa-apa lah. Bina Taruna. Nggih. Mekaten nika panjenenganipun permadani menika nggih gulang rupi-rupi wonten klebet menika. Mangke niki ingkang bu guru kelas tunggal, kelas ketiga saged nyinau geguritan gemulang murite nek lomba. Nah, ngoten. Matur nuwun pun lajengaken